Hai pemirsa, iki nek carane Putra Arjuna. Nem lek adol ala adol empik nang kono nang kene iki maksudnya ndek Hong Kong apa ketangkep? Yes. Itu betul sekali. Di Hong Kong iki sing pemegang visa kerja ndek Hong Kong kedapetan adol bawuk karo ladu sing Hong Kong ditangkep. Karena pemegang visa babu di Hong Kong, pekerja sing visa babu itu mesti ketangkep. Karena apa? Di sini pemegang satu visa kerja sing babu lah ya, sing company kemungkinan bebas. Sing company itu yang bisa koyo no kerja di kantoran, restoran, perhotelan ku mungkin bebas. Kalau visa babu kedapatan jualan, kedapatan nadol tempe di hotel kok koyo prostitusi ngono kuwi iku ditangkep. Kecuali lek kowe ijlik suka-suka karo pacarmu, karo gendaamu, karo intine karo gendaan lah, lek bojo ya tetep bojo gak apa-apa ya, karo pacar lah katakanlah. Mbak TKW Hongkong pacaran karo Mas Afrika di Hongkong kayak gitu, iku ada razia di hotel pas ngiclik iku nek kedapetan iku gak ditangkap karena aku ditakoni iki apamu, mulai dek ngomongi iki pacarku girlfriend, iku dilepaskan gitu. Tapi nek overstay cewek iki mang nggak duwe visa kosongan iku cukup dianggap. Tapi lek kosongan wis di WI paper itu surat wis pernah ketangkap pengganti visa iku boleh. Yang penting nggak jual empek ya. Kalau lek adol bawuk tetap ditangkap di Hong Kong. Jadi di Hong Kong itu tidak serta merta suka-suka adol bawuk sing bagi sing bocah-bocah resmi ya. Iku tapi lek kentu suka-suka iku bebas ndek Hong Kong. Kentu suka-suka ibaratnya kue arepe ngiclik sedina ping 8 ping 10 arep doerne bawukmu iku ndak masalah ndek Hong Kong asalkan ndak adol bawuk. Oke juga mbak-mbak sing adol bawuk iku pun dibayar. Nek razia ngomong cowoke nutupi si cewek, oh iki pacarku, ora sing cowoke iku mau pelanggan ya, pelanggan iku enek sing ngomong ki pacarku, col nih padahal iku adol bawuk. Pernah iku koncoku dhewe pernah ngono, jadi ini dicol nih karena apa, cowoke iki merasa cocok karo bawuke si koncoku, jadi pas enek razia iku dilindungi kayak gitu walaupun merasa nuku. Nek wong Cina sih rata-rata nuku nggak masalah, yang penting seneng, yang penting aman, nggak kayak masalah. Iku orang Cina. Ya, kalau wong Cina pinginin golek having fun, ya fun ae, nggak, yang penting nggak kayak masalah ya. Lek kayak masalah ya males gitu. Orang Cina mau ribet gitu loh, mau masalah ini ya pengen ngetok nih gejuh ya. Ngetok nih gejuh mau ribet, tapi lek cowok sing lain-lain yo ceritanya beda-beda ya. Enek sing pengen gratisan, enek sing pengen encel-encelan, enek sing cewek mbak-mbak TKW Hongkong iku digendak diporoti duwite, wis bawuke diancel, duwite jek diporoti ku akeh banget. Bahkan TKW Hongkong sing wis dianceli, wis diiclik, bauke wis tinggi bancaan, enek metenge nuntut rabi malah dipateni, yes ditekek lah ya. Jadi ada yang kayak ngono ki juga ada. Jadi di Hong Kong itu walaupun ngiclik bebas, kentu bebas itu ngeri bolo. Adewe nggak pernah ngerti, adewe ketemu karo sopo ndek kene iki akeh wong adol micing, akeh wong gawe anu sing koyo pil-pil iso mibur-mibur, iso angen-angene terbang melayang. Nang kene akeh sing gawe-gawe hal-hal sing gawe awakmu ki wis lali dalan mulih, wis paham lah ya. Jadi ndek kene iki akeh wong takut
ndak kenal ku sapa, iku angel juga arep golek kentuan ki angel. Karena apa? Wedi, kita nggak pernah ngerti sing adewe temoni ki sapa. Engko jangan-jangan jero hotel engko dipateni, jangan-jangan dek hotel iki engko dijebak kayak gitu. Sing saiki iki luwih ngono. Ya muga-muga bolo-bolo sing nang Hong Kong, dek luar negeri lah intine kaya Taiwan, Korea, Jepang, Brunei, Malaysia itu hati-hati. Kita nggak akan pernah tahu kita ketemu dengan siapa, wis nang jero kamar, hal apapun iso terjadi gitu loh. Iso kowe dicekoki, iso diundang nih koncomu terus digilir, iso kowe engko digawe pingsan mari ngono digo balik nang kos-kosan nggih bancaan nggih rujakan bawuke karo kanca-kancane, enek sing ngarepe ngicilik digawa nang kos-kosane. Terus mari ngono engko digilir iku akeh hal yang terjadi. Di Hong Kong itu ngeri-ngerinyo ya. Kehidupan ngicilik bebas, kentu bebas, tapi kita harus pakai logika gitu. Kok jangankan kita ketemu Afrika, Pakistan, India, Cina ya. Wong omahe dhewe, mas-mas Indo sing kejem nang Hong Kong iki oke. Aku sering eruh ya, rebutan voli, kaplok-kaplokan, jambak-jambakan iku padha TKW cewek baik TKW TKL cowok ya. Iku alah rebutan manuk oke. Sampai jambak-jambakan, keplak-keplakan, sampai antem-anteman, mek sijine ngrebutne manuk, sijine ngrebutne bawuk. Oke, iku podo Indonesia nih. Banyak di Hong Kong gini. Wakeh bolo. Jadi jangankan orang asing lain yang duduk negara dewi, negara awake dewi oke sing bajindul, oke sing bajingoy ya. Jadi ngicilik bebas di Hong Kong, tapi tidak bebas sing Anda pikirkan. Ya mbak-mbak TKW ku juga oke sing kena penyakit 3 huruf, masih juga kayak gitu. Jadi nggak hanya orang Indonesia, orang Filipina semua itu oke sing ya kita nggak ngerti lah apes nggak nang kalender boleh ya wis ngene aja lali ijlik ya.